mirip toh suarane cik megale suarane sampean. Ora jauh. Iki mergo lagi serak, nek ora serak sampean apa? Ora ngapa-ngapa. Yo nek wong lagi sayang yo trek kucing sebagai coklat. Jangan. Nomring wak mamang. Wong bawa kok diganggu. Ini salah, saya benerkan. Kamu tuh bagaimana sih? Ayo guys ke kono yo. Pamintaku. Nyen jaluk apa tak turuti waton ora jaluk sandang pangan. Jaluk digecek kowe. Tak gecek genti nganggo dengkul. Wah, lah dalang lu tetap pites tenan ya. Ya, pitesnya. Nek ono jantungan piye nek ono kuwi? Ayo. Kene iki wis sing jantung. Nang jawabe sapa? Ha ya wis dhewe-dhewe. Kudu bolong ya? Kudu bolong. Nah ya, wong urip iki mung golek bolongan. Wis ah, aku mbok pancing terus aku jane iki aku. Lah sing mancing kono ket mau kok. Lah mbok uneke gedang goreng lho. Ha ya aku ra mung gedang goreng ora tekan bolongan. Ya kan aku dadi tekan kono mergane mbok uneke. Lah sakit kurang gawean men tekan kono-kono. Ya kan langsung iki ku langsung dono-dono. Ayo dasare mesummu. Suriti noneng pasewakan wong bong pusono pusono maneka warna maneka warna Hospital Udiono Miang Panjra Prabanyo Sumirat Obro Prabanyo Kang Sumirat Kenyaring Dekso Leliwaran Lergi sering tadi wembu kekon lu amre ming kaduping kaduping maruta mantu Sabaran mangambara kongas
ngebuke madan ing pasewakan tandya aman sopo sopo tong nekang asdino semen toro takeng bekal kuru naryo kresno laku sereng prasurama nyangkan wacanaka tulur narada kepanggyo tekalwi lore melu karya sang bupati sang bupati iwang su sapa kowe sing nglambene kaya gedhang kowe ora ngono gitu ya. Eh ya malah seneng aku nek amben mayang kepethuk ki amben bengi kepethuk. Iya. Dukung dalu Mbah. Nggih, dukung dalu Mbange. Nggih, wilujeng dalu. Wilujeng. Nggih. Aku wilujeng nek kula nek niki sugeng nggih. Sik endi sik sugeng sik endi? Nek Kyai Kakung ki wilujeng, nek Kyai Putri sugeng Mbak Yu. Heeh. Kenapa sugeng, Mbak? Wilujeng, nggih, wilujeng. Sik sugeng iki po iki? Loro-lorone sugeng. Sing kae sing. Apa? Sugeng. Ya artine iki padha lho. Heeh. Sugeng Mbak Tatin. Ngopo aku gedang ra iso omong. Ayo sampean sugeng to. Iki mau wis disindir jarane kaya gedang goreng ngene. Lah ya melane aku nek gedang ra usah omongen meneng wae. Lah ning ra sampean sugeng ta wong iki. Maksudnya piye? Sugeng rawuhipun ngono kae lho. Ayo mbok kan muni sugeng rawuhipun ora mung sugeng tok. Sugeng rawuhipun gak nanti. Maksudnya piye? Tutuk gundulmu lho. Aku gelem ditutuk anggere nganggo sugeng kuwi. Nganggo pipa ledeng. Woi. Eh. Kowe tembung sugeng diajarteke liya. Sugeng ki slamet. Lah iya no lho. Boleh malah tutuk nganggo slamet kowe iku lanang. Tegese lak nulari slamete iki ngono lho, Mbak. Nggih, matur nuwun. Aja salah persepsi kaya. Ya ora. Sopo sing salah skripsi? Salah crispy. Nggih. Matur nuwun iki kali anak kula angkat yen iki mbok wedok. Apa kuat ngangkat semono iki? Nah iki tegese anak angkat iki padha karo anak pungut padu pakne. Anak. Ya anak pupon, pupon iki dipupu. Nggih. Anak-anak pupon nganggo hadiah. Nek kupon aku aja. Nek kupon. Anak pupu. Maksudnya piye? Anak pupon ki le ngepek. Ayo anak pupon ngerti barwi kok anak pupu iki maksudnya aku pupu tok ngono piye? Ayo delon dhewe. Kata ono mosok ya pupu tok. Eh kowe ana dhuwit tiba mbok dipupu ki dijupuk. Oh, dadi ki piye ya mong nemu jupuk. Ya tegese iki ana wong tuane ning wong tuane kepiye nunjuk melu aku tak pep karo kowe ngono lho aku milih. Lah iya ning kok ana jenenge milih anak kok ya wis prawan gedhe pamrihmu apa? Ya sing mijiran wisan kok le mau anak. Ojo sik ngono iki. Karepe le arep bobok kok bareng terus ya aku mah. Nah ya aku ya jengkel tau masa usah muda nak guru indah-indik terus lawangnya Tatin ki ngopo gue naik ke mulai ngelengkap masuk angin elah orang ngelengkap apa ngelengkap ngomong-ngomong aku weh iso kok malah
ide-ide anggrene gluduk mlayu nang kamar. Lah ya terus aku terus sik bubuk-bubuk tak plek-plek wis ora apa-apa aku. Apane? Atin wis gedhe. Apane? Hah? Apane sing plek-plek? Ya bokong mongso ndras. Terus adem nok. Heeh, Pak. Lah kepi apa di kemuli aku ya ngono. Karmu njaluk digawake? Aku ya mau nek digawe bapakno. Ora karmu ngisore tak nek nyanglung nek ngene iki. Padake sape. Antah gundul. Suatu semono lemangan yo ngrekoso. Nggih. Gandeng kali anak kula kali bojo kula. Nggih. Sowan pawe ngestoke dawuh panjenengane Pak. Sajime. Wah. Juragan mebel omah apik tenan. Wis kaya ngono, Mbah. Mbah. Kursi mebel senten wetan nika lho. Nggih. Mau iku manggi kula, Mas. Niki mengke nek bibar wayangan niki aturi beto sedaya. Kalau PN kabeh. Sing kae. Ya sing kuwi-kuwi kabeh kuwi. Nek ngono Pak Sajimin iki pilih kasih. Lek kok pilih kasih piye? Lah mau ngundang aku iki, dhewe Pak Di. Iki engko gawe nang dinglek cilik ya lho iki. Orang omah ya ngendika. Entuk kok gawane ya anggere kok sunggi antaran saka kene tekan playen gelem apa? Lha kuwi cekel ose meng ngarep bunuh wong nek ngono. Ya iso le nyunggi saka kene ning le nyunggi arep numpak kol to mak. Ha ya pinter yo yenan. Nek ya tetep cengeng nyunggi numpak kol. Ya cangkola diselehke. Mosok numpak kol kok ngene kok nunggu sedipan ya aneh kok. Apa dalane angel. Injih nderek mangayu bagyo Pak Ne. Dalu menika ngawontenaken tasyakuran. Anggenipun sampun keparang dawuhaken putranipun. Injih. Iki ana ulem. Rikala tanggal gangsal kepengker. Nggih, tanggal gangsal kepengker. Malah nggo tepat-tepat. Eh, iki kan maca malah dinggo kipasan. Lah kowe ngerti to nek aku ki biyen ping diajari nulis ora diajari maca, nyata ta? Wong dikon maca iki apa iki ngunduh mantu. Iya, nggih. Oh, tak kira ngunduh susuh manuk. Eh, ayo kuwi sak ya sak kene. Lah ya ngunduh susuh manuk iki yo. Iki do bahasa apa to kok aku radong to? Dadak takon sampean. Aku radong e. Oh iso cerdas sithik kok. Lah wis ngono kok ya. Ngunduh mantu Mas Anton lan Mbak Nita. Sampun napa Bu jenenge? Daud. Rikala tanggal gangsal. Ngawur. Sing maca wong loro nang sing ngerti guru siji lho jane iki. Nggih, jape iki apa tanggal 5 to, Nok? Tanggal 5. Injih menika lho, Bu. Nggih, akad nikah Sabtu tanggal 5 bulan November 2022 pukul 09.00 nderek mangayu bagyo. Mugi-mugi putra ingkang dipun supetaken. Ya ora kadhaupaken menika dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Nek ndongake apik ra elok-elok lelakone dhewe ora apik. Lah ngono kuwi ra sakinah ki ra mergo ya sampean to. Ah lah ya kowe kuwi sing ora tau sobo omah, dadine ya repot. Ora sobo omah ki rak ya aku ki golek butuh. Aku ki le mopo anak iki mergo karo kowe iki ya ora anak-anak blas. Lah piye? Gabuk. Lah kepiye? Aku ki jaga malam. Heeh. Mulih jam 6 esuk. Aku bakul-bakul pitik, mangkat jam 4 esuk. Ndak mung sliringan terus ketemu ya. Lah niate ngrabeni aku ngopo? Kapan ketemune? Lah ya kapan ketemune? Masa iso diremot ya ora iso. Masa kalah karo pitik, pitike metu saka petarangan langsung ketemu babon kok. Oh iya ya. Ane jenengan lah carane sampean kurang cara. Aku nek kelingi pitik ya pitik metu saka pranjon ya lanang wedok ya. Kudu ngusuk wedok dhisik sing lanang nguyok. Tuku. Peti iki ora ana apa-apa. Lah kok ora gelem nganggo cara kaya penjajal nek aku yo duwe pitik piye? Wah ning penak dadi sabun lah nek pitik iki dibelah lho. Mulai. Anek sabun. Nek sabun bayangno. Ngapa? Ana ning toko dituku wong ayu kae terus dikempit. Dul. Tekan omah, tekan kamar mandi diudani. Heeh. Aja diudani to. Diudani. Lah ya pedhoe diudani ngono diudani. Dibuka. Nah, terus deleke nggon wadah sabun pek terus sing wong ayu kuwi muncul klambi.
saru. Saru iki seneng saru. Seneng to dan sabun. Seneng apa wong meng sabun ya meneng wae kok lek maneh. Oh. Terus dicekel cek terus siram bir terus nggo sabun aku kusuk. Ngerai. Aku ya meng meneng wae wong meng sabun to. Terus lah kok saya medun grenjel. Ngono ki aku ya ngimut cicil meneng wae aku. Piye, Pak? Kurang ajar iki saya medun meneng kusuk. Aku ya meng meneng wae bareng saya kurang ajar sing ajur. Mburi kusuk. Lah gandeng aku ki ngerti nek kono iku ora seneng aku ya mencarat cilaka meneh nyemplung kloset. Enak no Pak? Enak apa? Wis ora enak wis pokoke. Nang kono ya meneng wae. Meneng wae lah wong sabun. Apa ngono ki ngono. Sabun. Ora penak dadi apa-apa utrane sing kepenak iki dadi apa juragan mebel. Heeh. Oh lah iya, kaya Pak Sajimin. Kaya Pak Sajimin. Oh, jangan Pak Sajimin. Heeh. Wah, tenan perlu apa wae ono. Soto lemari, tempat tidur, terus apa jenenge kusen, terus kursi, terus sofa komplit. Kene iki mung kurang siji. Apa? Kok gawe sogo untu lho. Lah carane ya kepiye kudu ana pabrik khusus to. Ale nyogo nganggo blender iso to, Mbak? Wah, lah ya modar lho mare. Pokoke nek butuh kabeh. Iki tekan ngendi lho mebel iki? Tekan Jambi. Nggih. Wes pokoke Surabaya. Terus daerah Metan, pokoke sak Indonesia iki kejajah iki. Mebel kene iki iso mlaku dhewe. Asing pesen ya Pak, asing pesen iki lho. Pesen. Tekan Bali, tekan Bali. Ana lho sing ora duwe sikil ning iso mencolot ana lho. Apa? Mosok sabunmu cukup. Eh, wis sabun. Wis. Ki pengguna sabun sejati ngrungokke ora trima. Gak yo saran joget aku. Ya, kursi urung diwaca pamundutane kaya. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Wilujeng dalu Mas Dah, wilujeng dalu. Nyuwun gending gembira loka utawi lesung jumenglung saking Pak Suratno Bekasi, sawer transfer 200.000. Men ora aku manan kae. Pun transfer mawon sedaya mboten kalengan. Katur dumateng Mas Dah sak rombongan mugi-mugi tansah sukses lan sehat selalu. Kula saking Pak Laki di Pekanbaru nyuwun sesideman duet Mas Dah kalian Dega Wojo. Sawer 200 meneh transfer. Transfer mawon. Heeh. Ayo rasah meri to sampean. Saiki kok suwe-suwe pinter ya sing ndo njaluk lagu ya. Transfer dadi ra ketok. Kono ya latihan kene ya latihan dadi pinter kabeh. latihan ngopo? Latihan transfer to ku mau. Iya ra apa-apa. Ra apa-apa lah arek piye wis kebanyut. Kebacot. Iya. Kebanyut. Kurang cewek kok. Lah jaman saiki ra wis modern to, Mbah? Ha iya. Transfer apa arep ngirim duit mung transfer lewat HP. Ha iya. Ceklik ngono. Ha sampean ngendika wae nggih. Apa alih Mbok Suhin ora tau kepet ngono nggih. Mung karek teknologi niku mawon, Mas. Ora. Nganggo dirimu. Masa di WA wis dadi. Ngrabene aku wis cukup umur kok ya. Dadine rak ya wis ora produktif. Arep kok piye nek wong lanang ki barate wineh ya. Mengkari lemahe. Ngono ta. Arep kok ndak kok wedok nek ngono kuwi. Arep gak bae apik ki nek kena nggon telatar ya gegareng. Lah. Sembrono. Kon aku ki barate nek lemah-lemah loh, Le. Heeh. Iya nang pamundutan meleh. Kuwi nang pamundutan lho. Niki pamundutane dawa tenan niki. Oh, dawa. Ning sing kudu maca Dik Mega. Ora ngono ya. Mangga. Wis sing kon ngado ka. Ayo Mbak Mega. Sepati lek. Sepati lek yo. Ala. Kok saya hilang terke? Jenenge fit out. Iki gamelan dusul tok saya tuh. Iki terke ngatret meneh. Kok nganggo ngatret barang? Nek mupu anak iki padha sak mega ngene iki ora ngerti. Lah mupu anak kok sak sugeng. Padune. Aku milih sing ora dingone telung dina ora ketok kuru kok.
Ayo ndek Cahyu. Iki waca layange. Sapa sik? Ya, oh ya. Salam sik. Sadèrèngipun ngaturaken wilujeng dalu kagem Masda. Ngrung bali suarane. Eh, wilujeng dalu, Dik. Wilujeng dalu. Ora ya ya. Iki wong tuwa-tuwa do baper iki lho. Ya, iki ana pamundutan setya tuhu to. Nggih. Dipinangkani karo Mbak Tati. Ah, monggo. Awake dhewe. Aku lenggah kene. Heeh, lu dadi men loro iki men sopane wong lembak men pas kono iki. Awake dhewe ngono kuwi. Aku dengar. Aku kene. Awas, kok nek nglingguhi panganan, Pak nih. Nek gur nglingguhi panganan ra apa-apa nek nglingguhi aku wah. Ngapa nek nglingguhi aku wah? Peletras. Nyos, nyos, nyos. Ya. Yeah. Mangga Mbak Latin. Sumeneng. Kalian jenengan Nduk Cahyu. Yeah. Wah, aku gumun Nduk. Ngopo? Wong semono kok le ngate griyeng. Griyeng iki piye? Hah? Ending. Bali kok arek griyeng. Omang samu aku ngangkat kowe kuat lho. Lah iya kuat-kuat, nek aku gumun le jenengan. Ngopo iki gedang goreng kon ngopo? Hah? Kon goreng. Kon mangan. Sopo sing doyan? Aku. Lah piye arep aku apa mega? Aku ora doyan sampean. Secara anune lawane-wane po. Kedaluwarsa. Ngece. Ya carane kan nek roti-roti ngono kae ora suwe kedaluwar apane expired. Lah iki lagi wae mentas kok wajane padha iki. Ora, ora. Cek panas mong. Mentas kok wajan ki ya iki. Lah nek iki gosong. Cilik gak bisa ayo ayo cilik ini malah apa dayane ini ora terlalu ya wes karo mega wae aku rasa ayo sampe ini kudungnya wangi kok jare ra doyan ngomong sapa nek sing doyan ki perkara liya sing ra doyane sik bawa iki lho iki gandeng sing ngersake iki ngersake dadi ges kudu sampean ora bajangan ora yo nyun jaluk apa tak suruti waton orang jaluk sandang pangan jaluk digecek woy tak gecek genti nganggo dengkul lima sita asik lu nganti kukur-kukur nenyo teng judek sangka iya Mbak Tatin. Hah? Sampean? Aku lah. Nggih. Rentet. Rentet. Tansah mirip tong suarane cek megale suarane sampean ora jauh iki mergo lagi serak nek ora serak sampean apa ora ngapa-ngapa ya nek wong lagi sayang ya trek kucing sebagai coklat jangan rasa coklat ya ora heeh sisan wae lak belakane ngapa tutup-tutupi ra perlu lempar-lempir urip ki sing prasaja wae kaya ta saiki sing gender karo ha wis yo ing sarene mbok dibawani dhewe wae. Agak ngene iki gur nontone kok. Nyontoni opo? Ya gur, ya mbange men ora kosong. Sarem
bawa kok diganggu. Ini salah, saya benerkan. Kamu tuh bagaimana sih? Yo wis kekono yo. Wong salah kok dibenerke kok kleru. Wong salah ora gelem mangan kabel. Wong salah ora gelem ngaku salah. Wes. Oh iya. Tak pangan malah. Lembut atuh cakete ati. Wala dalang lu tetap pites tenan ya. Ya pitesnya. Nah, no, jantungan piye nek ngono kuwi? Ayo. Kene iki wis sing jantung. Nang jawab e sapa? Ayo wis dhewe-dhewe. Ora berpokal apa-apa kok. Kok ora usah bikin ulah. Ora. Enggak usah caper dong. Ora, sing caper sapa? Yen cedhak tansah mulat. Ayo Mbak Mega. Sito ase Mindoni milan mie goreng. Goreng, mie goreng apa nih? Aku ngeleh ya? Ngeleh ya madiang. Sugeng goreng? Pindo mimi lan mintuno. Tanpa perahu. Ayo Kang ana tapi wajib segera sito asih be abre itu dalang iki jane iki. Ha wis gak ora. Aku nglece ya nglece. No, no. Aku kang satyo. Gili kita. Satu. Terima kasih.
apa lahir rasa ngono iki lho. Ganteng. Dadi tunggu iso sampean. Anu nganti arep pritil. Pelan saja. Pelan ayo, tapi lincah. Pasti to, Pak. Lincah ki ngono kowe. Tangane lho nganti arep. Ayo sing lincah ki ngono kowe. Nek ngono ki lincah, bab liyane ya lincah. Yakin to, wis. Saya Dek, lanjut Mbak Mega. Finger style. Lincah ki kecekel apa-apane. Ngene ki nek tangane potol piye? Ora mungkin tangan kok potol. Yang penting pelan tapi terasa gitu lho. Ya nek ngono iki ya krasa ning ora wet. Ya wi mengko nek sarep rampung. Lah iya to. Iya. Napa ta niku, Mbak? Kendangan iki lho. Kendangan iki lho nek arep suwek iki digrupake penak biye. Lho ngaten. Gas. Ayo. Mugianto berkah ini. Nang nang nang. Nang iya. Sampun menika sampun. Nggih, sampun. Matur suwun. Nggih, matur sembah nuwun menika. Makasih Mbak Gedang Goreng. Weh. Apik. Nurut karo aku cah iki. Sesone aku gaon. Ora usah nesu cah cileke ora usah dilawan. Ya piye cah cilik kemethak. Aja ngono kuwi. Aja ngono kuwi. Sing kira ya ngalah. Hah? Nek nek masalah kuwi ora apa-apa ning mau ngarep ki lho omongane ting clebung. Lah ya wis semen. Dok bibir-bibir koloso. Apa kuwi? Nyerempet-nyerempet bahaya. Awake dhewe iki rak ya sing wong tuwa ki menerke no. Aduh. Onjale jangkrik ora krasa. Nggih. Niki wau sampun pun pinanggani. Nggih. Stasiun Tugu. Engge bahkan sedaya mriku namung gegujengan. Nggih. Supados regeng swasana. Nggih. Wis arep pamitan kok. Heh. Wae urung. Kok jek arep pamitan piye wong nyambut gawe. Kata-kata nek wis rampung iki ya namung gojekan iki ketoke yo koyo biasane nek keri dhewe iki rak maca pat dandang gula. Ha iki kabeh meng guyonan lho. Dumawe jam 12 wae iki santai wae limbuhan tekan jam 2:30 wis. Nderek mawon Mas. Aku mau dipesan karo Pak Sajimin. Nggih. Napa piye? Engko Mbah Royo karo Suhi iki ndagel sing lucu. Nggih. Nek sampean piye, Mas? Nah, lucu karo ora iki ndelok-ndelok anggarane, Pak. Aku yo. Apa kurang to genah mulih kon nggo kursi ngono kok. Lah aku ditambahi kursi iki, Mas. Ning jare. Ya arep dilewatke ngendi ya, Mbah? Hmm? Ah, dilewatke ngendi engko? Wis dalan kono. Niki enten. Enten WA. Napa? Nggih. Aku aturke dalang nek limbukan njaluk Gending sisi deman kagem kanca-kanca RKSB rapi kapane wondringo dalam kurung Bapak lagi min menika jaga dalan wontening ngajeng ya. Oh nggih sing prat-prit nika wau. Nggih niki wong ngenten pamundutan sisi deman. Hakim jalan namanya. Nggih. Nek bal-balang nggih hakim garis, nek iki hakim jalan. Nggih. Ana parep langsung diwilangani, Mbah? Nur. Derek napa jenengan pikantuk titipan ngoten menika. Entuk ora kowe iki. Nggih niki mawon wonten ingkang ngersakaken lagunipun Roro Jonggrang. Oh nggih. Ora rak ngono. Iki lagune piye ta, Makne? Roro Jonggrang kowe pancen asu. Asu. Ayo. Ayo lagu Gunung Kidul iki yo ngene iki. Lah wong wis ngandane bocah-bocahke aja nyrempet-nyrempet iya ta. Lah kok sampean malah cetha. Nek wong Gunung Kidul iki muni bayem gasem. Terus bayung basung. Nek ayu cantik iya orang mau orang ngono kuwi kok
ayo dipinangkani. Iya, Mbak, Mbak Tatin karo Mbah Waloyo. Anjir. Apa? Mbak Suhino? Eh, gedang goreng kok ana mbang terus. Akhirnya ngelenggono nek gedang goreng. Ngapa kok? Kok ngenai slebar niku ngapa? Engko dek gur patu wae jarene. Iya. Iya. Rara jengke. Yuk Mas Kimbul. Iya. Tak pondok prajuritmu kabar kalah perang. Kamu logowe dari mana? Say.
Ngapa? Ngapa? Apa ndong ngapusi? Ngapa? Wong jarene candi sewu nyatane candine ora ora cukup sewu, ora ana sewu ngono. Ya coba diitung. Ayo diitung. Iya. Hae. Si setan kae ning pira? Candi mebel. Jiro. Eneng 450. Hae, kae candi Wiyaga. Kae 350. Candi penonton. Kae lagi swidak limo. Golemu jumlah luwes swidak sewu kok mana tuh? Ora tetep kurang siji dong. Isik kurang siji? Heeh. Ah ya maklum lah mung kurang siji. Ora aku tetep mau dadi bojomu. Ah lah mbok aja ngono, Grah. Ora dong. Tak jumtanane nang tak dadi bojomu. Kurang siji ora gelem. Moh, kudu gelem sewu. Iya. Nek ngono grepe sing siji. Kowe, Grah. Apa kok waduh? Dadi reci. Reca. Reca iki nek lanang nek wedok reci. Oh. Waduh. Iki atas kabeh sak ndandase iki. Aja mek-mekan kowe, Nduk. Sing jeneng reca iki meneng mbok dikapak-kapak meneng wae. Wis dadi reca mantep to kowe ora apa-apa. Iki sak mudhun atas kabeh. Iki mburi. Ngarep rasa ndak kasus. Tengah wae iki. Jonggrang, jonggrang. Kowe tegel tenan ninggal aku, Grang. Ayo Mbak Tati niki enten mamundutan lali janjine. Ya, lali janjine. Iki sak arep mbok pengreca ya, kuwi arep reca kertas, Bu. Nggih. Enten pamundutan. Apa? Ya, enten WA asalamualaikum warahmatullahi. Salam saking kula sekoco ketua PWKS Sinunukan Kabupaten Mandailing Natal Sumatera Utara. Yo. Salam kagem sedaya para kadang PWKS dimanapun berada, kagem penggemar Kisub Ansor dimanapun berada. Sawer transfer 200.000 request lagu Lali Janjine versi jaranan katur kagem seluruh pecinta jaranan Indonesia. Yo. Enggang menangani Mbak Tatin koyo. Heeh. Yo langsung jumeneng wae. Nanti transfernya neng rekeningku aja. Aja duweni. Pejane dhewe-dhewe. Lah iya enggak ya, iki anggere ketrima. Arep neng rekeningku wong ya ning rekening listrik jadi wes. Dadi ora kena tinggal transfer. Terus piye iki? Tetep ditembangke. Tetep. Lem lebu nang onamu. Heeh. Terus aku entuk apa? Eh? Tok apa? Ya entuk hasilnya sing mlebu kuwi mau. Angin. Angin apa? Ya profesional kerja, ana sing njaluk ya dinehi. Ya gitu lho. Ning gandeng mlebu onamu ya bangeten nek ra dikeke aku. Lah ya kepiye wong yaene apa ya ana ATM buka. Ya sesuk ya kena tak tagih. Oh iya ora apa-apa. Dibawani. Oh nggih niki wae nggih Bunda Selo nggih nyuwun lali janjine. Oh nggih. Ning mboten transfer. Oh nggih syukur. Tegese kula mboten ngrasake jenengan saya ora ngrasake ngoten. Apa maksudnya piye to? Tegese iki sing grantes wing sampean tok. Dadi kula grantes kok lemune kaya ngene. Ayo lemu kan lemu grantes kan oke. Sapa contone sing ngendang? Nek orang grantes. Sing ngendang apa sing celentem? Kuwi sangka kesengkan kok nek. Orang grantes ning kesengkan. Iya. Ngagem bawa. Ngagem. Cih. Cih. Kersanipun komplit wong nek nyawang apa-apa komplit ki seneng. Ya. Ya wis gek meneng aku tak bawa. Ya cangkemku tak meneng cangkemku. Eh aku sarep nembang lho. Eh. Wis menga ya wis gek main muni. Dina Minggu
mau terang tak kira arep dirubung laron ya, alhamdulillah ora. Dek wingi dilubung laron njuk bubar gasik napa? Eh? Jenengan. Kaya bubar gasik e mboten mergo dirubung laron. Mergane? Ana keperluan. Trick up. Sekolah. Iya. Engko bubare jam 4:30. Ning nyatane mergo klebon laron. Ora. Lah kuwi klebon laron sak panggung klebon apa? Ngaduki krutuk-krutuk-krutuk. Wis dadi pepes kabeh. Kelingguan. Tina, piye ya omongne? Ora, aku mau ngomong ayo krungu ngono kok. Galak timenah, duh nang sing adoh saka bojo ngono kuwi. Ya tergantung lawane kok. Lawane Mas Tulus entek dek. Oh iya. Do semprot-semprot apa sih ya? Ayo wong parkir kok yo tok. Ngaya. Sini. Iya, Bu. Dong apa sih? Eh? Dong apa? Kane. Neng ati iki set. Nganggo gregel. Atimu atiku. Heeh. Terus atimu makser. Ora nek aku ora. Ora. Aku dasare wong sangka anu ngono ki ora. Apa kijing iki? Nji. Ya sing bawa. Ngopo? Pinter golek alasan. Ya ora. Alasane gedhe alasane. Apa to jane gedhe-gedhe? Alasane iki lho. Alasan. Cah cilik ra sing ngomongke gedhe-gedhe. Alah. Wong ya weruh. Weruh kae meneng wae. Ayo. Urung ketok kuping ki ra ngomong. Sesone cukup umurmu. Iya. Aku kan niki 15. Aku tak ngejak adikku sing umure 3 taun gek men umure 18. Tunggu nepi no Mas. Ngendi ana umur kok ngejak koncone? Karo bungan. Ya ora apa. Gek ora. Wis liwat. Weh. Awas lu Mas sikile. Kok nek do kepidak ban. Iki kan karang patuk kan buka tutup gek suwe to macet. Dadi milih metu kene. Kono gek kowe melu bis wae kono. Sopo? Jenengane lho. Lah wegah. Bisku dhewe. Kono nang Jakarta kono. Cek ben liwat cek ya. Heeh. Kok ndak ra krungu kendangane? Kendangannya apa suarane? Saya ngendang. Siapa lagi senengnya kimpul? Kimpul. Nek dipangan enak berarti. Orak nek sepo. Oh macam apa tu? Rasanya apa? Aku wes orang merasa yo. Yeah.
ayat gedang gorengnya apa? Gedang goreng nih sisa nih aja gue kuning bilang apa? Kenapa? Nggak gedang goreng mesok. Eh? Bangannya aku butuh milih di pilih sing gue klambi merah kuning hijau itu sama aja yang penting sopan nah, ora bolong-bolong nggak ngomong kan ora bolong ya rasa tinggul kudu bolong ya kudu bolong nah iya wong urip iki menggolek bolongan ya wis ah aku mbok pancing terus aku jane iki aku pancing mancing kono ket mau kok lah mbok uneke gedang goreng lho ha iya aku ora men gedang goreng ora tekan bolongan ya kan aku dadi tekan kono mergane mbok uneke ha sakit kurang gawean men tekan kono-kono ya kan langsung ikiku langsung dono-dono ayo gitu. Dasare mesummu apa? Yo jan-jan yo jaluk di pites nano ya gitu yo pitesen ramo pongko tak cas yo jan-jan neko mene yen tak joget. Eh? Apik iso apa gagange, gagange iso. Sinten Bapak Ibu menjangan ngundang gedang goreng. Gedang goreng gundulmu. Iya ya nek gundulku atos, gundulku atos. Eh ya gundul iki atos. Lah iya tak akoni. Nek gundul empuk iki gundule sapa? Kae. Ya ora ono gundul kok empuk. Gundul. Gedang kolo. Oh nek kok namo jek empuk ya. Oh bajigur iki bangeten le ngece. Lanjut ya Mas Yusuf. Ya. Dina minggu sing Let's go.
butone gedruk lho njenengan. Hah? Butone kletrak kowe piye? Hah? Aku gelem dikletrak. Apa jane kamu juga ingin sama gue toh? Yeah. Enggak. Oh, dari tadi yo ngematke terus. Enggak, cuman gumun aja. Kenapa? Berawal dari gumun lama-lama menjadi jatuh cinta. Aku ki ngelingi yo. Oh, nek wis nang iki ki ora ngono kuwi. Allah. Jenenge kuwi iki jek wah gingsir. Ora kok wah gingsir ki ora. Lah, ya kuwi mau. Wah gingsir apa kuwi? Ya jenenge menungso iki wah gingsir saiki iso seneng ro iki. Eh nek weruh kae kok wah ketok ayo ketok ae ya iso wae ngono kuwi. Ora iso, ora iso. Jajali deloken sesuk. Beda. Oh, pengalamane sing ngendang. Aku kae ya. Lah ya kowe gawane mrono mrene. Saiki anu wingi bar wayangan tanggal 9 kae. Bubuk nendi to iki? Lewek iki ngono kuwi. Monggo guru nyetrika nang omah kidul jarene. Ra melu-melu aku. Lanjut nggih? Iya. Yeah. Jan-jane kowe ning yang ngono kuwi nek wis rampung rek ya gek gur ngono kuwi to. Ah ra penak. Penake nganggo sing rada piye ngono lho. Maksud ming anita liya, Dreng. Ha iki kamu. Iya, Dreng. Ngono. Terus ora apa to ngopo? Jleng ngene terus gleng ngono wangun apik. Ya rak ngono. Ngopet. Ya Allah. Ngono iki ngono iki ngentekke turane iki. Eh aku nanggon apa jenenge channelmu do dibuli lho. Lah. Men bulinen aku ora wedi. Oh dasare dalang yang mecicil lho. Oh ya men. Kalo komen netizen, Mbak Tatin tuh kok galak sama Yusuf rarusan aku ya. Rarusan. Aku ya mangkel kok jan. Sampean iki nyengitke ning nagi. Ora tekesele ngundang lho. Sik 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 sik. Piye kata-katamu balen ana le? Nyengitke, manggelke ning nek dinggo bintang tamu ki nagi. Alah, mau ora nganggo bintang tamu. Lah ya wong karang. Ngono kok ora gelem donekke wah gingsir. Tapi arno suara aja nduk aja nduk. Lagi pirang detik ngono wis. Malik. Wis malik grebyang. Ora ngono lho. Ngopo? Ora apa-apa wis. Wis iki. Nggih, mbon iki tak teruske lakon sih. Lah iki Mbah Walu ya piye? Teruske lakon aku ya. Mbah Walu, lah wong mau ya genah ya wis nyanyi ngono kok ya. Angger angger enek. Are turu apa iki mau? Angger enek dalang muni arep teruske lakon nang jero pading. Kok penak mendelok aku joget. Aku ki ya akan men teruske lakon aku tak teruske lakonku yo nang. Ya ayo ngadek wong telu nggih pamitan. Oh iya. Angger aneh wong arep muni neruske lakon kok njur pading kabeh Mas Suryane. Nggih, men neruske lakon kula tak pamitan riyen. Menyambut gawe nggih pamit. Lah iya. Boyok pegel ganti boyok. Nanti arep tawa jalan. Arep boyok merat boyok ingsun ingsun boyok. Nggih, ngajanipun Bapak Ibu, bapakipun ingkang baken dalu menika nderek mangayu bagya mugi-mugi anggenipun menggugati kali sing sambil kolo sihat mojo teman-teman sarimit dados keluarga kita saya itu sakinah mawadah warahmah. Amin. Bekantur segi katrah melimpah sakit datang Mekah jelasan Medina. Okay. Alhamdulillah. Keparang yang sama ini kulo badai nyekar uro-uro. Uro-uro. Menawi lepat kulo nyuwun pangapura. Hei kurungan ucok. Namun kemauan monggo kula aturing lajeng. Nggih, matur nuwun Mbak Waluyo, matur nuwun Mbak Tatin sesuk. Ya, mohon maaf ya kalau ada kata-kata yang iya. Kurang enak di hati. Semanten ugi. Iya. Mengke kula kek aneh bumbu meneh nak. Ayo wis ya. Pis damai. Heeh, ngene. Ayo nduk budal. Yo. Ayo.
pamundutan seko sedulur-sedulur itu Bapak Ija ada nih pamundutan mau apa? Anu sesideman mau ada yang ngerjake ya beberapa gitu oh iya ini gandeng suwe para penonton ini pada kangen ya suaranya mega ya ini saya mega ngade ya ya nyatanya ya suwe banget orang melu kok petang bengi udah kawis ana rame lho seminggu wis ngono wae ya iya udah karo udah kawis udah bengok heeh ndelok nare ndelok ndelok wae aja kepengin udah ora guru udah karo udah ya Allah jenengane iki nggih sowan malih Mas Mas apa semuanya eh Mas semuanya oh ana sing putri kok. Yo Mas dan Mbak. Oh ya ngono. Heeh. Yo. Ora mbagekke karo Mamas Kakang kowe. Yo. Bangeten nanti ra. Meneng wae. Bagek ra kowe. Iki ana sing beda. Apa? Nganggo kalung iki sayale. Kak ya mat-mate ngene lho. He? Kak ya ayo mataku kuwi kan tumujune mesti rono kuwi lho. Ya ora wong mau dipesen lho. Eh? Sing besengut ki ya sapa wong teko-teko ya nyalami kok ya senengane kok. Ha iya. Jane iki apa saya ora kepanggih ki ya keuangan tenan kali ansor laras. Oh, lah iya. Heeh, bener ora masalah. Jan kanca-kancane do unik-unik. Iya. Ana sing siji ora mangkat, ana sing siji mangkat. Ngono kuwi lho. Ayo dale. Heeh, ki mau napa mundutan si Deman? Sih. Ndak ora prayoga, ndak ora dipinangkani. Saiki dibawani. Ya. Duet ta niki? Ya. Hah? Duet ta? Duet lan orane tergantung sawerane. Ning iki gandeng nyawer ya ora apa-apa, ora masalah. Iya. Ah, kali. Heeh. Banowati. Weh. Ora di palarke ora palarke. Ayune kaluwe besok lamun Prabu Duryudana seda. Nggih. Sonadang randane, Banowati apa gelem karo kowe arep padang randane. Ayo mbok menawa kok guran kok ya. Kalamun datan purun sun rewangi pati geni. Awong beda le. Bedane apa? Banowati neng swarga kowe neng neraka ya beda. Mbok menawa Banowati opek geni. Ha Banowati opek geni ayo ora Banowatine. Ah sapa? Bature. Bature sapa? Karo megawe ding ora masalah. Ah sitane senengane kok ya. Iya ya. Sitane. Jeneng-jeneng taloko kadilang sang derek sang peke triabagas kareng kodok mau ditablek lendut wis entek. Sawang menyang. Ora sangguyu, ora sangguyu. Kutho gede. Gedhe iki gedene sepira? Ya. Apa nih sing gedhe iki? Kuthone iki lho. Suarane. Kalamun ututring. Semangate Pak, sik gedhe. Heeh. Mergane putrane. Yo. Mergane ketemu Pak Sulis. Ora nyambung banget jawabanmu iki.
ana takone ngene kok le nyauri aduh banget. Mengalihkan pertanyaan. Lah ra ngono. Kae wong pengalaman kae. Jos. Pengalaman gek parah. Gilo kaya ngene iki ora. Ngakui. Bendera terus apa reneng tisu lendang guneng nggih halo sapa Abah Kirun selendang guneng duh diwae tisu basah iki kon pawek apa piye. Ora kowe sareng ngono. Kene. Malah teng klepret. Sang Ramat kene. Ora masalah aku tahu nek nganggo sing teles ki malah ngono kuwi to. Malah blepotan ora karu-karuan. Apa nih sik blepotan? Aku mangan es krim to, ngono malah kuncelen ae. Es krim. Tang saking wuker. Amit. Suara kurang permen. Bisa ngono. Eskimo. Ing wasesa umroh dikai meses barang nanggung nanggung rong marang bendoro sang dia ayu sang dia ayu napa dia Sulesta oh ya padha wae nggih Sulesta ki ya ayu neng kok beda karo Sules kuwi ya bele-bele kok nek sing kono kae ki pole lan niku melebihi ayu kok niku sang ayune malah dadi es ya ayu bingit heeh dasare feminim kok kuwi ya pijer ya Sulestyo pijer ngincangake alis terus tresno sesidama roji roji nemo mopi pi mopi nem mopi pi mopi nem nem pi nem mo luma ro nem ro nem ro ro roji nem mo ro ana keunggulane lho kok keunggulane apa iki bocahku suwara petok aku kok saya tambah tambah napa mas heh tambah napa tambah sehat nah iya alhamdulillah dasar ya napa ora apa-apa aja ditugel-tugel ngono kuwi ta endi ta oh isih utuh tambah gereng aku nugel iki gereng kowe nugel ke apa yo sak langgaman we love bece patenan Oh,
Dan ketemu niku kaku ya, Mas. Heh? Kaku. Ayo, ayo dikapak kae ngono men, Mas. Aku kok gak suwe kok. Disuntaki jarang. Oh, ya diku men. Kaya krupuke lho nek diku mak lemes. Lak mlempem. Tak sedhi lah ya ora. Ah, ngono ora. Urip ana. Drundang, sepadhe tuntang. Blondeng Blondeng kami apa apa lo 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 sasi tak ya. Ono kejadian super lucu. Lah apa? Napa? Mas Oki rak mbonang. Terus. Ndelalah sing nata ki ora dicek. Kecampuran anu pine ki pi burang bener sa. Kluthuk-kluthuk kluthik. Pengen mi. Kewirangan. Ah manut Pak Wardi niki pun bener dereng Pak Wardi. Pun. Lah percaya wae. Dadi kluthuk-kluthuk kluthik. Mula wong aja seneng percaya mengane wong liya. Weh. Nah, mundak kewirangan dhewe to lho, contone Mas Oki. Contone. Urip anakku. Yeah.
Onje, oke. Apa yang jeluk ya Bu? Pun kacang matur nuwun mergo si adi wis minangkane pamundutan piantun-piantun ya. Santai wae truk gara-gara tekan jam 3 kok. Oh iya. Heeh. Oh, se. Wae ra kok biasane mbok wedok nunggoki ya. Iki ana waranggana siji meneh lho, Truk. Apa? Ning ora kumanan nang nggon, dadine nang kiwa kotak. Sapa? Kuwi. Wah, kuwi sinden ampuh lho, Reng. Apa ya? Heeh, domonge. Ya pas, ya pas. Namasne dhewe. Gondas ndase atos. Anggone ngono wis kong kae. Ha iya. Ga apalane iki ana sinden iki sak nang ngebes iki sok suluk. Sinungwati. Ha mongko angkatan 1 aku diangkat 6. Aku wis dadi anu ta 9 to. Ha iya. Sinungwati jagat kinari. Nganggo kan nggawa botol lho gak di utuk-utuk-utuk ngira kae kaya kodhak. Ha iya. Jam setan datan burung ha kecampuran kidung lanang ha wis ora ha ya ngono kuwi jenenge maneka warna ning jan iki banget jan iki apa jenenge sinden multi talenta ha ngopo aku iso anu kuwi iki entuk iki entuk Mbak Mimin ngene oh iya bar diwenehi kaos kowe nek arep njajal kriptenku kae kadang remeh sok ngancing gak arep ngerti soke ngarep ki ngene-ngene. Aku nganggo dhewe iki nyemelangi. Lah iya mulo. Nek jungkel iku ora mergo soke ngene-ngene ning jan soke modar sek. Iya ta. Ha, nyetangi tangan siji, tanganku sing tengen nyetangi motor sing kiwa iki nggawa susu. Anu kok susu, adem sari kae kalengan. Lah nggon sambungan dalan ki ana mak jeglik ngono ku ngono-ngono ki motorku. Dlosor, ngono kuwi nang dhuwur jembatan, Reng. Apa ya? Heeh. Wah, syukur binage 1000 alhamdulillah Gusti sing ngayomi aku. Untung ora tiba ning kali. Apa ora ya? Heeh. Bar kuwi sedan, radiatore bosok. Ha iya. Mangkat latihan ki anu kae. Ngono kae. Ha iya. Kaya bojoku nek nguyuh ngono. Ora sak gelem edok ora aku ya meng ngomongi ya. Mangkaten. Lah iki opane cah radiatore mulih aku ngangkut. Oh. Nah iya wis ora masalah sing jeneng lakon iki kudu diterima-terimake kali. Heeh. Jan kudu ngono. Nek aku nggo santai wae. Ya. Aneng perkara apa wae. Hah, santai ae. Pancen iki garise ngene kok ya. Iya. Heeh. Luwe santai meneh saiki sesuk prei, ya ta. Mengko saiki dinane Setu. Ya sesuk Minggu. Ya. Ya. Gak apa jenenge? Ora kok healing. Gara-garane jam 3 wae. Iya. Rampunge lho. Iya. Ngono teruske lakon ya 15 menit. Siap. 15 menit ngono kuwi gak aku. Lakon kok aja diketok. Iya, iya. Ana pamundutan apa? Hes, aku arep apa ya jenenge? Oh, Yanti. Iki langgam klebu langgam seneng aku. Ya. Ning ku sing kaporitku engko keri dewi wae. Ya. Ora lewang-lewang to, gek kono arep lembang lewung. Request-request danane Mas Dana, Mas. Infone Mas. Sing dibutuhke iki lho. Ora butuh duit, Mas, butuh iki es, Mas. Gunung Kidul panas kentang-kentang. Iya. Kula kepengin anu, apa? Ya manut kowe. Iki gandeng bengi sing gender semangat. Mongko. Oh iya. Apa jenenge bar kepayon? Oh, sapi sak kandang payu kabeh. Alhamdulillah. Rencana.
Neng, aku wedhus sapi payu kok wonge urung ya. Ya makane iki di tunggoki dening Kang Ibu, Nyai. Kang Garwa to. Iya. Nyai Anggi Harmadi menika. Iya, ya Mbak Anggi jumeneng. Ana sinyal iki terus ya. Iya, heeh. Ayo jumeneng. Yo. Bangun dong katresnanku, sing ngripto ki Sri Susilo Tengkleng. Tindengane mas. Minta dulu ya mas. Kenapa? Imbangun dong katresnanku, pakai bobo. Ini masih lama waktunya. Berawal dari temenan. Berawal dari nindeng ki. Terus? Berlanjut. Sarungmu mas. Bocah iki jan sok embuh. Dalu. Mbok ora ngono to, Mas. Mboten pareng sarung. Ya. Pangkur mawon, Mas. Pangkur. Wah, pangkur. Pangkur. Mbok yo sing alus to yo, wong sing wedoke wis aluse kaya ngono kurange kepiye? Ya mulane kuru lah mergo disenggrang campur. Pangkur. Pangkur biasa. Pangkur biasa. Ya pangkur biasa. Heeh. Ya. Tanganku tanpa popo. Iya. Mong sliramu kan dadi telenging gabung ati mbonang. Bobak bobok. Wong kok ngantukan. Ngarit terus nek awan ngantuk nek wong. Aku lek pakan aku. Aku nek pelak ngantuk. Sok wedi se didol kabe jare pindang ngarit. Neng waslamas anggonku nunggu seliramu tansa tresno lahir truseng bang
sung dasare sing ngegong Mas Sliwik klimin kon Sliwik nyawur yo saben saben dina giling kita gunung senengane ngisruh kok aku apa sing ora tak kisruh monggo kang Iya.
iki ana hal unik. Hal unike angger kono nembang pas nggon tekan cakepan piye kan tresnanmu karo noleh ngono. Lha niku mboten gatekke malah. Ah. Iki Mas. Jan. Apa? Mbok yo kepiye sayang mbok yo ngono lho. Ora romantis. Sing romantis menek ro wedhus. Iki ditembak. Mongko kang dengau deng dengkol sarana ran rantai sepur rau pur purwo tadi yau di dino minggu au gua duwe tau wes nemok wedang asem mau semar mendem mau iki tembang dolanan dhisik iki iya. Apa neh le? Kadung terus norong dionek ne, boya. Sopo sing keparang anu? Siwayanti, siap. Hah? Siap. Tadi nanti biar enggak anu kabutan. Hah? Oh ya wong telu ya. Ke arah. Ya bertiga. Bar iki gek pelok gek bar kuwi pelok neh gek trio singa are dhewe le wong ya hah kadung tresna hah kadung apa nih sepate oh ya ya disepati iki sepat nggo wong telu dadekno siji ya endi sing manuk dadali endi sing kilo jangkrike brodoli kuwi. Ayo, sepati yo. Hah? Oh ya gelo ana pamundutan saka Pak. Sapa mau, Pak? Belas. Pak sapa mau? Pak Likur. Pak Likur. Sapa, Dik? Pak. Hah? Oh, saka Pak Yudi Widodo. Yo. Semeneng. Ya. Yo, sepati yo. Gundul. Gundul-gundul pacul. Lah iya. Kok Pak Sulis ki malah kaget ki lho. Timbah sapa? Kebrongot. Kebrongot iki. Nggih, pripun Mas Da? Gelo pamundutan gelo. Iya. Gelo. Ya, langsung aja ya. Yo. Oke, yuk.
aja. Pokoknya nyantai wae to. Dadi aja mikir satu poin karo ngeling-eling utangan reng. Ya. Menawet. Oh iya ngono. Ya ngono kuwi. Iya. Melong, melong. Le wong, sing lingguh ngadeg meneh. Oh iya. Sedaya sinden. Ya, sedaya barang kene. Mega, Mbak Anggi, Mbak apa Siwo Yanti. Mbak Niken, Mbak Sarah sih ngadeg kabeh. Meneh. Ras aja ndek kesel. Aja ndek kesel ning kudu tetep laren. Ora ya ngono. Yo. Yo meneh. Ayo. Dadi wong iki nyantai wae. Ha iya. Ngajak meneh perkudarane. Lidere sapa iki? Lidere Mas Ketut. Ayo. Ayo dadi. Sembodo lho. Ganti Mas Ketut. Ra sembodo karo le saru. Ayo dadi nyedet. Paimpung. Paimpung, ayo. Ayo, Pak. Pak Ipong, dadak tak Ipong sudah biaya. Tidak punya variasi gerak. Monoton. Monoton. Juang, juang kan. Ah, oke. Okay. Juang kan. Apik elek joget apik kae. Ayo ora apa-apa. Ayo liburan menerus. Kakek Sugiono. Ki malah koyo dum-duman kupon. Rekae. Menep ya dikopyok meneh. Yo, elek wong yo. Yo, Pak Nanang wae. Pak Nanang wae. Yo ora apa-apa. Ayo. Alah gue dire-dire, Pak. Enak. Rider. Dadi rider. Yo. Rider kretek. Dadi Power Ranger. Iya, yo. Yo. Langka. Yeah.
Mas Toreng kemulane. Ya. Yo Mas Klimen dadi leader. Yo leadernya hari ini. Ya, iki apa nek Mas Pintu? Nah, apa nek? Yo yo. Siap ya? Iya kakak. Kakinya agak dibenggangkan. Iya. Ini sudah benggang. Rentangan tangan. Luruskan, luruskan. Ya. Sudah lurus. Disetel. Yo, angkat. Yo. Sabta Panita. Bos, bos. Tindak ke gak di selendro oke ya tunjong tratepek pong ono dendeng soko sapreng opor por pane dandang laring dandang curiga mewah bedang
cucuk wesi pulo serani ojo siro nyucok sri sedono cucuan syarat samane wong sukareto amung pamuji teguh rahayu yuwono.